Wis tak tampa, ora liwat puja pangestune wong tuwa enggak ditampa ya. Sampun kula tampi pinangka dados Tribhuwana. Ngaten nggih. Ampun ngantos ing mangke darbi pandhapa. Yen toh salebetipun sampun kelampahan kula mukti ngawibawa, kula menika nglirwakake dhateng Rama Said Rahmat nggih Rama Srangampel ngaten. Yen to aku percaya kelawan panjenenganmu jalaran apa sing mbok penggalih ora mung siji. Ya kepenak. Lan mila saking menika ndika Rama Srangampel kula rawuh wonten ing Dasulaya Bintara Demak mung saperlu. Badhe kula jak angrembug ing perkawis tata negara dhateng ing Bintara, najan to kados pundi wae kewala ndika menika tiyang sepuh ingkang supados sageta amembali kula ingkang. Ya, aku bakal ngembani kelawan panjenengan. Nuwun sewu, Kanjeng Sultan Patah. Kakang Bonang, Kula badhe mbaleni sekuadang. Rikala ngajeng serasan wonten ing Bintara Demak. Ugi Rama Sunan Ampel menapa panjenengan kalbiyen sasampun para wali lan para ulama sami pepandher wonten ing Kasultan Bintara Demak. Aturipun Rama Sunan Ampel kalian Kanjeng Sultan Patah nek negara Demak niki pun dados negara Islam, negara ulama. Lho sakniki negara Islam, negara kang ageng. Lho emane enten cacate setunggal lho. bladok tasik wonten cacatipun. Lho, napa rikala semanten panjenengan kalbiyen? Lho nek kepengin ngedeke masjid wonten ing tlatah Demak. Nggih. Kakang Sunan Bonang nilakake rasa panuwun kang tanpa pami mung tansah angemutaken salebetipun kula kalebet ing perkawis menika. Mila pinangka sarujuk ing sedaya para dewaning ulama kalebet sesepuh ingkang kasalila dening Rama Sunan Ampel panjenenganipun leres negari Demak Bintara menika negari ageng saya malih songsonganing sedaya para santri sedaya para kawula ingkang sami ngrasuk agami Islam ugi sinindhan sedaya para dewaning ulama jangketing watu boten wonten alanipun yen tok negari Demak badhe ngawontenaken ngadegaken masjid. Nek kula usul yen to para wali lan para sunan anggenipun badhe asa masjid kedahipun dinten Kemis Kliwon kedah saged dumadi dinten Kemis Kliwon. Nuwun sewu Rama Sunan Ampel. Mongko pengangkah dina ingkang sae sasine sasi Sura. Mongko nek Kanjeng Sultan Patah ngersake salat Jumatan. Lah nek Kemis Kliwon iki pun dadi dina Jumat saged kangge salat Jumat. Lho nggih to? Oh iya. Nah, mongko rikala semanten para wali lan para sunan ingkang mapan wonten ing tanah Jawa klebet wonten ing tlatah Demak Bintara niki sampun kapasrahan lan Rama Sunan Ampel nek sunan siji kudu bisa mujudke saka siji Ya saka siji. nah mongko Sunan Mulya nggih sampun pikantuk saka setunggal lan sak liya-liyane kula Heeh. ning Apa isih kurang? lho iki tesih to Lho. Urung jangkep. dereng jangkep Kurang saka pira? setunggal
Lho. Lah kamu kok kudune jantet njur sapa sing durung atur sapa siji? Mboten sanes namung Sunan Kalijaga. Lho. Lah iki saja ora ono. Mboten nderek serasan wonten ing Bintoro Demak. Jebenge Rama Sunan. ya aku njaluk pangapunten. Kok nganti iki kedadean sing kaya mangke di jalaran jane wis kapeto. Nanging yo wong ana alangan nganti Sunan Kalijaga urung yasa sok. Mongko niki pun dina Senin iki lho. Lah iya, Senin, Selasa, Rebo, Kamis kudu dadi. aku bakal nyunilah kelawan panjenenganmu yo. Aku ndak rembukan kelawan Sunan Bonang. Namung nyumangga. Sunan Bonang Kula rono Sunan Ngapel. seratining Kalijaga mung kowe. Ibarate gajah bisa bali pandelan ana seratine. Kaya ngono. Seratine gajah kula. Kaya ngono. Nggih. Lah, mula ndak jaluk. Kowe temeka kadilang. Takono wis yasa saka apa durung kamangka iki wis mepet. Wektune yen to nganti dina sing wis katemtokaken urung ana saka njur piye? Nggih. Nek Sunan Kalijaga niki urip kula. Oh. Iki tanggung jawabe Sunan Bonang. Kaya ngono. Mboten napa-napa. Sawetawis kula badhe cedhak wonten ing Kadilang. Kajol tak. Kakang Keparengan kula badhe ngombe apa? Kula badhe cedhak wonten ing Kadilang. Ambrih gayang kancang laku. Monggo nika tedak wonten ing Kadilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebeng Sultan Rama Sewu. saklungane Sunan Kudus sing bakal najike ana ing Kadilang. Sawetara aku uga bakal nderek nata-nata apa sing bakal dibutuhke bakal yo siji. Namung nyumangga akhir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka rumangsaku kok ngelih banget rasane awak. Ya. Aku tak bareng awet luwih dhisik yen kuwi. Assalamualaikum. Said. Assalamualaikum. Bocah iki ndi? Said. Assalamualaikum. Ana gludakan ning guri ning pawon iku sapa? Sapa kae? Wah, Jepang
sampean saduk ngarone. banget iki kowe. Wong tuwa tekone kadilan kula salam bolak-balik kok ora mbok wangsul. Lah weteng kula ngelih, Ji. Dadi aku turuti oh kanepson kendel sebung mrene tak saduk kocar kacir. Ning intipe kula simpen. Intip iki monggo apa kok Mas? Oh, mungkin nak wonten miguna. Walah, lho intip kok mbok simpen migunane iki kanggo apa Sedaya kala wau rasaning ati kula ngguh iman. Ngene yo ya. Nggih. Sejatine nggonku cedhak ana kadilangu iki lek ana wigatos. Wigatosno. Apa kowe kelalane? Jaman serasan orang Bintoro Demak. Para wali dikumpulno. Yen to ing dina iki Demak bakal ngedeke masjid. Para wali dipasrahi saka siji-siji. Monggo masjid durung bisa ngadeg mergo sakane kurang siji Malah ngantos pedal sak mangke sakaning tasih kirang setunggal. Iki aku biyen nek pasrah karo kowe to. Supaya Sahid Sunan Kalijaga mujudna saka siji. Lho dinteni para wali semapan ning Demak Bintoro, lho kok kowe ragake nyepake saka Lah iki ku bijene apa? ngedeke iki dina Rebo Kemis kudu dadi. Dina Jumat kudu kanggo Jumatan. Oh ngaten. Nggih, menawi ngaten kula nuwun pamit badhe enggal-enggal ngupadi saka ingkang kirang setunggal. Kaya ngono. Nek ngono aku tak disilaku bali oleh Demak Bintoro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bot-bote aku nyanggemi kurangin saka siji. Monggo. Iki wis titi kala mangsane masjid Demak enggal-enggal bisa ngadeg. Ya, ora ketang piye wae, aku bakal budidaya mbuh piye carane waton aku bisa njangkepi kurangin saka siji. Ya, aku golek ayo. Gonku petel-petel kena orang-orang pedhot. Wah, sakit banget.
wong kang ora ngerti dodok seling perkara melu cilaka. Aku mesake mbok menawa kabeh kuwi durung pirstining orang-orang iki temekane. Orang-orang bakal dak udut tatal, dak suwunke marang panguasane Gusti. Dak sampung nganggo tatal, uga tansah pikantuk lindane Gusti. Kun payah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, orang-orang iki wujuding tatal kang gak lumpuhake wis kawujudan dadi sapa. Yo, aku bakal nyajak Bang. Sedaya kala wau mbok menawa pikantuk ridane Gusti tartamtu Mong kowe dikapitayan pasrah marang Gusti Allah senajan kuwi tatal mbok sembung-sembung mesti kuat kanggo cagake becik. menika leres. Rama Sunan Ngampel lan Bunda Sultan menika saka sampun cakep menapa dipunwiti anggenipun ngedeke becik. Panjenenganipun kapur saestu enggal-enggal kawitan dimen kalampah ing manggih jangkeping dina saged inggih Jumatan. Ayo bareng-bareng ngedeke saka siji ki. Nggih monggo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Wah, ketok apik. Sae to. Kanyatan sakane nggih kiyat. Saka tatan ra iki. Ra iki. Nggih sing cekilan niku. Iki oleh kumbule lho ya. Dileki Rama Sunan Ngampel. Pun sedaya kala wau pun diterima Pak. Lho, het. Nggih. Ketoke kok masjid iki ora bener, Het. Kira lerese manggen pundi. Lah kok ndoyonge tan? Kok ndoyonge tan? Wah, sampeyan iki kok Lho, coba saiki sawangan. wah anu menika lerese. Monggo dipun ulati Rama. Kasih tan. Panjenengan ya yen Monggo, udah mau mau. sabodoyo. Ndoyong. Doyo. Panjenenganipun leres. Lah iki piye? Nek ndoyong iki. Ampun kuwatir. Mungkin kula taline ngangge tali goni kula centange kalih Ka'bah. Oh, ngono. Nggih. Wis wiwiti, Het. Nggih. Ngono, Het. Lon. Pun Terus. sithik balik. Yo, terus, Het. Ai. Terus, Het. Terus, Het. Kirang mboten. Allahu Akbar. Sampun. Wis, Het.
dereng. Nek kula mirsani nggih sampun. Ya wis pas. Pas. Ngadepe keblat. Lah panjenenganmu piye sih? Menika sampun dados sampun ngadeg putripun masjid. Loh, lah kok udah deres? Loh, lah kok troto kabeh? Loh, iki apa? Bocor. Bocor iki piye? Sing wani meneh ning dhuwur penuwun kae sapa? Sapa nek bocor arep digo salat Sak meneh dulu ya, Rek. Lah iya. Menapa dipun ganti sirape mawon? Pun, kula sing saguh. Sago piye? Ganti gendeng sing bocor. Nek Nggih. wani blet. Kok wonten wantun niku. Rego dhuwur lho. Nggih. Lah kok nek ana apa-apane piye? Pun tanggungane kula. Pasrah malah Gusti Allah. Gendeng sing bocor niku kula kelingan. Kula tesih gadah intip sing kula simpen. Kowe iki kok malah ngajak guyon. Lho iki ngadep Kanjeng Sultan Patah lho. Kan Rama Sunan ngampel. Leres. Lho ngintip kok mau nambal gendeng. Ya apa bakal kelakon bisa Kula kagungan keyakinan sedaya menika panguwasane Gusti. kaya ngono. Mbok menawa panyuwun kula dikabulke marang panguwasane Gusti senajan wujute intip ning saged nambal gendeng kala wau. Lah nek karep kaya ngono wis munggah ning Pun kula tak wiwiti sisih pilih. Romo Bonang Yet, sampun rapet dereng. iki udah derejat proses skip. Pun kula geser sithik. Lah iki wis Wis. Wes, butuh wes. Pun sampun boten ates. Wis ora bocor. Bocor, ora bocor. Pun Wah, ya bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Jebulnya apa? Jebul kok pintar. Nek ngono jaman kowe iki ngliwet kendhem tak saduk. Intipe mbok simpen jebul ana Gunane. gunane ya. lah kula ngajeng sampun ngendika nek intip niki miguna. Ngene ya. Eh, Rene Mbak Bintoro iki wis ana masjid nyadeng. Ya iki kang diustani Masjid Demak. Kanjeng Sultan, Gagang Sunan Bonang. prayogine pripun? Salebetipun yasa masjid sampun dados kados ngaten. Sesuk-esuk dina Jumat ing mangke kangge sanasan agung saya malih kangge Jumatan sedaya para dewan ulama dhateng ing Bintoro. Nek ngaten sawetawis kula wangsul teng Bonang. Patinipun leres. Saya bali ning Kadilangu. Wonten dalem Kadilangu. Rawa Sunan Ngapel bali ning desa Ngapel. Neng ampun kata lumpen ing mangke sesuk-esuk tedhak wonten ing masjid. Ngaten sakniki ngaten mawon rene wonten kerampungan sampai niki dados sultan sampai ndelok pamit sing di omah. Oh, ngono. Lho nggih. Niki sampean tambahi pira kira-kira? Walane pokoke tambah beres pun sampean. Rene sampun penjaluke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nilakira sopanuwun ingkang tanpa upami salebetipun bapak ingkang kagungan kersa sak keluarga sampun ageng dhateng ing kapitayan ndugikaken rombongan ketoprak Trimanggala Budaya ingkang sampun kagula wentah Bapak Sukara Tepis. Ing dalu menika sampun kalampahan minangkani panyuwunipun Bapak ingkang kagungan kersa kalampahan yasa ngadege Masjid Demak. Sepadan ugi saupami wonten tanggang tanduk tata wencana tingkah laku ingkang boten ngresepi dhateng penggalih panjenengan sami saha tumpang suwing lampahan. Kula menika winangkawake rombongan Trimanggala Budaya nyuwun Agung Samudra pangarsami laku rupiye. Jaya Jaya Wijayanti kalis ing lir Sambikala kalis ing
beda kebak ing bodho ning rono. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.